Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok kalih badhe nampilaken sandiwara radio ingkang judulipun Roro Jonggrang. Kenalaken kula Faila Sofi dados narator, Fausta Isra dados editor, Vika Aini dados Roro Jonggrang, Hasdi Syahdan dados Bandung Bondowoso, Ilham Dwi dados Patih Gupala, Maulidia Miftahul dados Jin, Maidina Rizkia dados Ibu, lan Norinitya dados Dayang. Monggo dipun mirengaken sareng-sareng. Ing sawijine jaman, ing desa sing apik, urip ana wedokan kang ditinggal karo bojone. Dheweke urip karo anake sing jenenge Bandung. Bu, napa ibu mboten kesepian menawi kula lan panjenengan mung manggon teng perkampungan Endan iki tiyang kalih mawon? Kesepian ngopo to, Le? Ibu wis seneng ana kowe nang kene. Awak dhewe wis urip kecukupan. Seneng tanpa ana sing ganggu. Arep njaluk sing piye maneh ibu iki? Sak temene kula ajeng tanglet kali ibu. Nanging kula mboten kepenak, Bu. Kowe arep takon apa? Kok nganggo ora kepenak barang? Arep takon apa to, Le? Ngenten lho, Bu. Sak temene promo kula menika sinten? Ngantos sakniki kok kula taksih bingung. Bu, kok menden mawon? Wonten penggalih menapa to, Bu? Le, Bandung. Saja iki waktu sing pates. Kowe saiki wis gedhe, Le. Ibu ora wedi maneh cerita karo kowe. Ibu ngerti, kowe mesti iso ngerteni iki. Ana apa, Bu? Romomu kuwi sakjane bangsawan ing tlatah Adokono. Dados Bapak tasih sugeng, Bu. Yen kowe pancen pengen nemoni romomu, ya ora apa-apa. Golek ana romomu kuwi. Nanging ibu mung iso dongakake apa sing kowe karepake bakal kok temu. Nek wis kepethuk romomu, cepet sujud sing sikile romomu kanggo tandha kahormatan. Ing jaba kono pasti akeh wong asing sing bakal kok temoni. Lan kabeh pasti duwe niat dhewe-dhewe. Kowe iku lanangan sing iso dipercaya. Aja seneng adu otot anakku. Iku ora apik. Aja waton tumindak ing kono. Ora liya kanggo njaga keselamatanmu dhewe. Inggih, matur nuwun, Bu. Nanging kepripun Ibu menawi kula ngembara? Menapa Ibu aman gesang piyambakan ing bumi ingkang boten tentu niki? Ibu ora bakal kena apa-apa. Ibu mung iso nyangoni slamet ya anakku sing tak tresnani. Menika Bandung budal ngembara lan dheweke teka ing nggone jin, dheweke ditekani karo para abdi dalem saka nggone jin. Bandung bisa nglawan para abdi dalem. Banjur Bandung nemoni jin Bondowoso. Sampeyan sapa? Aku Bandung. Ana keperluan apa sampeyan rene? Aku arep golek romoku. Apa kowe iso nolong aku goleki romoku? Wani pira? Yen aku wis dadi raja ing Pengging, kowe iso njaluk apa wae sing kowe karepake. Yo, gawe bantu kowe, aku menehi 3 panyuwunan. Sing kesiji aku pengen nemoni romoku. Yo, Amarga Bandung bisa naklukake jin Bondowoso, akhire jenenge Bandung diganti Bandung Bondowoso. Jin Bondowoso ngabulake panyuwunane Bandung Bondowoso. Dheweke banjur dadi raja ing Pengging. Bandung Bondowoso saiki sombong lan serakah. Dheweke pengen nguasani kerajaan Pengging lan kerajaan Prambanan. Dheweke pengen perang karo Prabu Boko, rajane Prambanan. Prabu Boko direwangi Patih Gupala perang karo Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso nggawe panjalukan sing keloro marang jin Bondowoso ben iso menang lawan Prabu Boko. Akhire jin Bondowoso lan Bandung Bondowoso menang lawan Prabu Boko. Prabu Boko mati, tapi Patih Gupala isih slamet. Patih Gupala mulih karo ngetokake getih lan kelaran. Nyuwun sewu, Putri. Ana apa, Patih? Kok jenengan wis bali saka peperangan? Ana ngendi romoku? Nyuwun sewu, Roro, Prabu Boko. Romo? Ana apa karo Romo? Apa panjenengan duwe kabar sing ora kepenak, Patih? Ana ngendi romoku? Prabu Boko gugur ing peperangan menika, Roro. Hah? Apa bener ngendikanmu kuwi? Apa panjenengan mboten goro, Patih? Saestu, Roro. Kula ingkang ngertosi piyambak.
Bandung Bondowoso nusukaken kerisipun. Rama. Waktu Roro Jonggrang nangis, Pati Kupala mati lan Bandung Bondowoso teka ing ngarepe Roro Jonggrang. Bandung banjur mikir-mikir, sapa Ratu Ayu ing ngarepe iku? Apa selire Prabu Boko sing dak pateni mau? Kenapa kowe Duc Ayu? Sopo kowe wani teko ing kerajaan iki? Hahaha, sapa aku? Apa kowe ora ngenali aku? Raja ing kerajaan Pengging. Lan saiki sing duweni kerajaan sing gedhe. Aku Bondowoso. Ayo tenan kowe. Apa kowe gelem tak dadekake garwaku? Roro Jonggrang bingung arep menehi jawaban apa. Atiku ora tresno. Kenal wae durung kok njaluk aku dadi bojone. Enak tenan. Saya maneh wong iki sing gawe aku kelangan Rama tercintaku. Halah, terima ae. Aku ganteng kok. Kenapa kowe ora gelem? Apa kowe isin karo aku? Jonggrang banjur mikir-mikir. Ngene wae. Yen kowe pancen pengen duweni aku, syaratnya gawekno aku 1000 candi ing wektu sawengi. Yen kowe iso, aku gelem kok pek bojo. Weh. 1000 candi waktu sewengi. 10 candi wae. Apa mending kowe njaluk syarat liyane? Arep kok nggopo candiku? Aku tetep pengen digawekake 1000 candi. Iku panjalukku. Buktekno yen kowe tresno aku, Bandung. Ya wis. Kanggo mbuktekake tresnaku karo kowe, bakal tak gaweke 1000 candi. Bandung gawe panyuwunane saka jin sing terakhir. Jin, aku sih duwe panyuwunan sing terakhir kan? Yo, aku eling. Panyuwanmu apa? Aku njaluk tolong digawekake 1000 candi. Yo, mari panyuwunanmu kuwi. Urusanku karo kowe wis mari. Jadi aku ora pengen nulung kowe maneh. Ing kamare, Roro Jonggrang lagi bingung. Duh kepriye iki? Apa Bandung bisa gawe candi akeh semono? Apa sing kudu tak lakokake? Aku ora gelem rapi karo Bandung. Lajeng kepripun? Jonggrang mlaku-mlaku ing jero kamar. Wes, saiki ngene wae. Dayang, tolong tangekake kabeh rakyat Prambanan, kongkon wong wadon numbuk pari lan bakar jerami sing ana ing kandange petik. Awak dhewe gawe swasana bengi iki seakan isuk wis teko. Lek wis ngono, cincin sing lagi kerja ngira lek isuk wis teko. Lan cincin padha mlayu. Aja lali naburake kembang-kembang. Dhewekmu tangekno wong-wong. Nggih, Ndara, nyuwun sewu. Dayang iku mau banjur nangekake para wedokan ing desa iku. Wedokan mau dikongkon numbuk pari lan bakar jerami. Petik-petik dikongkon nguruk. Wah, srengenge wis nyilau ing kono. Awak dhewe kudu cepet ngalih iki. Yen ora, awak dhewe engko iso angus. Wele. Tapi piye karo pegawean iki? Candi sing didadekno kurang siji. Bandung ing endi iki? Para jin padha mlayu lan ninggalake gawenane. Ora suwe maneh, Bandung Bondowoso teka karo dalu sing rame. Srengenge wis muncul. Pitik jago, para wadon wis mulai numbuk pari, lan jin padha ngilang kabeh. Ndeleng kahanan kuwi, Bandung nekani Jonggrang. Jonggrang, panjulaanmu wis tak turuti. Saiki ra biya karo aku. Oh iya, sing bener. Apa kowe wis bisa gawekake aku 1000 candi? Tentu wae tresnoku. Aku ora percaya. Kowe ora percaya? Delengen iki. Hitungan candi-candi kuwi. Tapi eling ya janjimu. Yang candi kuwi kurang teko 1000, berarti kowe batal ngelehake aku. Jonggrang ngitung candi-candi kuwi. Mari bolak-balik ngitung, Jonggrang ngomong. Sepurane Bandung, wis dak itung. Candi sing kok gawe kurang siji. Hah? Sing tenan. Kowe pasti salah ngitung. Aku wis bola-bali ngitung, nanging hasilnya padha. Jumlahe candi iki mung 999. Ya wis, kan mung kurang sak candi. Engko bakal tak gawekake maneh sakwise kowe rabi karo aku. Ora Bandung, janjine dudu kaya ngono. Kowe wis gagal menuhi janjimu. Dadi, minggato saka uripku. Aja nyideki aku utawa aku sing bakal minggat. Hah? Sawise aku gawe candi, mung kurang siji, apa mung iki balesanmu Jonggrang? Iya, kowe pengen apa maneh? Aku nono yen kowe wis kalah wong elek. Jonggrang, wani nih kowe ngenyek aku.
pancen ngono to nyatane. Kowe wis gara aku ngamuk. Ket mau aku wis nyoba nggawe sabar ngetokake kowe. Tapi percuma ae pengorbananku iki. Ora apa-apa aku ora ngetokno awakmu. Candi iki pancen kurang siji. Lan sakjane sing pantes kelengkapi ya mung kowe tok. Jadi kowe Candi Jonggrang dadi yo hiasan kanggo kerajaanku. Moro-moro Jonggrang berubah dadi patung. Cekap semanten kang saged kita tampilaken. Menawi enten salah lepatipun, kita nyuwun pangampunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.